Wali Songo radhiyallahu anhum merjuangno agama Islam carane mboten padha. Lah niki mulane kula karo panjenengan niki merjuangno agama Islam ayo melalui beberapa macam cara sing penting iso hasil merjuangno agama Islam. Para hadirin, Wali Songo merjuang no agama Islam go tanah Jawa niki mboten saged seluruh ngenal pelajaran agama Islam. Ye. Sak bubare Wali Songo niki enten daerah sing durung kleben agama Islam. Gini ku sak wetane Gunung Lawu sing diarani daerah Ponorogo. Pono niku maknane ilang, rogo iku awak. Jenenge gak tape disebut tapi gelare sing disebut. Sopo sing berjuang wong Wali Songo wis gak ono. Gini ku adikne Raden Patah. Iki putra saking Majapahit saking napa? Kebo Kanigoro. Dadi Majapahit ke-6. Nek Raden Patah saking Kebo Kenongo. Nah niki saking Kebo Kanigoro, Kebo Kenongo niki nggih saka tingkir saking Kebo Kenongo. Lah niki adikne Raden Patah sing gak tapek dikenal wong jenenge sabubare Wali Songo sing gelar agama Islam nggo Ponorogo. Apa sebabe Ponorogo kok sampe tertinggal? Go mriku niku wong Jawa nek ngarani ana dungke. Ana sesepuh sing diarani Eyang Singobarong. Lah nek wis ana uwong niku kaya singa. Ya malih jalma mara jalma mati. Gak ono wong wani nyedek babar pisat. Dene pendampinge dikenal jenenge Warok. Warok Ponorogo niku jenenge dewi-dewi. Ono Warok Surogento. Ono Warok Surobangsat. Ono Warok Suromenggolo. Wis kapal waro-waro. Kekuatan sing sak monten niku dirawuhi adikne Raden Patah. Eyang Singobarong niki langsung tunduk mlebu agama Islam. Iki dadi malih sing dekengi niki kata sing mlebu agama Islam siji waktu warok-warok niku ngumpul dirawuhi kalih sing disebut Bathara Katong. Maknane Bathara Katong niku lir Kadiyo Dewo Kamanungsan. Sampai jenenge gak kesebut. Mulane diarani Ponorogo. Pono niku ilang, rogo awan. Asmane terkenal Bathara Katong lir Kadiyo Dewo Kamanungsan. Pun para warok niki nglempak
Doro Katong niki rawuh para warok niku tandhen. Eyang enten napa para sesepuh? Panjenengan kok saged nundhukaken Eyang Singobarung kados pundi carane? Lho, wong biyen niku nggih. Perjuangan niku ditutupi. Ngeten nggih, para sesepuh. Kula tak ndamel sanepa. Sanepa niku paribasan tapi digambarno sarana jelas. Niku ndamel kesenian sing diarani reyok. Dadi reyok, nek reyok niku bayang gaprek dinggo guyon kemanten anyar. Reyok lha ngoten. Reyok niku nganggo kop dari kalimah ra'yul haq. Firasat yang benar. Reyok boten reyok. Ra'yul haq, firasat yang benar. Mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh, ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Berhati-hati menghadapi firasatnya orang mukmin, sebab itu pandangan mata hati yang disertai nuri Gusti cara ni malih reok. Gaya gambar reok sampai saniki jadi kesenian. Niki jenenge sanepo. Singgu nisor gambari sirah macan. Tapi sirah macan niki pawaane Eyang Singobarung. Sing lungguh nggok ndase macan niki lho. Kok sanes Eyang Bathara Katong? Sing lungguh nggok sirahe macan niki jenenge Gagak Merak. Gagak Merak niku dengan arti gagak nak. Dengaten. Aku nek turu gak merem ae ora, tegese ngantuk ae ora. Dadi gagak nak nek aku merem iku. Dadi siji malih sangune betah melek. Lala nopo Mbah kok boten dilem? Gagak Merak nek biyen niku mesti notol tasbih. Niku reyok sing asli. Dene nek ana gambare reyok kok notol tempe. Iku sing nggambari kemalan badokan lho ngoten lho lan. Nggih. Nek biyen niku notol tasbih. Ya iki lho nek aku ngumetno tasbih iki. Sesuai kali Al-Qur'an. Anane melek wa minal laili fatahajjad bihi nafilatallak. Asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Awakmu nek kepingin makin tua, makin bahagia, makin tua makin terpuji, nek bengi sembahyang tahajud. Senajan hukumi sunat tapi ku manfaat kanggo awakmu dhewe. Dadi iki. Dadi bandane diketokno nek bengi meremai ora olahan yang nglakoni sembahyang tahajud karo zikir. Sampeyan tau ndelok reok napa boten? Nggih. Lah niki ku ana pitakon. Lah dos pundi Mbah carane betah melek? Carane betah lesu.
awakmu kudu iso ngitung tabuane reok. Lho dengan sampean jare tahun delok reok, tak takoni piro tabuane reok. Nah, nek gak iso jawab berarti cara wong ngaji ora khatam ngendeni. Nek bapak biyen nek nuturi mboten ngoten, kon sing betah lesu sing betah melek mboten. Bapak niku nek ngomong niku gak enak tapi jelas. Husain, iya. Wong iku yo nak. Nek akeh mangane mesti gedhe taeke. Nah. Nek akeh turune mesti dolan. Ya mene wis ngantuk lah kok gak gedhene kethek. Dadan. Kudu iso ngitung tabuhane reok. Pinten mbah tabuhane reok? 5. Siji ketuk. Nomor loro kempul. Nomor telu kenong. Nomor papat kendang. Nomor 5 gongso. Ketuk dengan arti uang iku nek gelem nyaket mesti kepethuk. Nyaket nang Gusti Allah mesti kepethuk welas asih Gusti Allah. Nyaket nang padha menungsane mesti kepethuk rasa sedulur rame. Ketuk. Mulane Gusti Allah dawuh bahagiane menungso donya akhirat mek loro tok. Hablum minallah wa hablum minannas. Hubungan baik kepada Allah secara ibadah, hubungan baik kepada sesama manusia secara hidup bermasyarakat. Jadi iki kuncine bae. Nomor loro kempul. Nah. Wong niku nek wis sungkem iki kudu manunggal. Artine manunggal niku gak ono wong liya, kabeh dulur. Kumpul nang Gusti Allah manunggaling kawula karo Gusti sing diarani ibadah. Mulane nek wis kethuk bakale kempul. Nek kempul bakale kenong. Karo-karo niki nek wis seken mesti bakal dumunung. Nek wis dumunung mesti kendang. Barang iku nek wis seken dandang lakonono. Apa sing dadi perintah Allah? Apa sing dilakoni gongso ngegungno sing maha kuwasa. Gini kita dine malik wujude reyok niku zamane eyang Bathara Katon nek dimaknani temen diarani rok yul hak. Nek diterang roko wabeh kesenian Jawa subhanallah. Wau kusali bakas wayang Mbah Sunan Kalijaga niku nyukurna wayang niku. Kadang dalang ya gak ngerti maknane. Wayang niku didikan tauhid. Bahasa Arab huwa hayyun. Huwa utawi Allah iku hayyun kang urip, uripe makhluk apa jare Gusti. Huwa utawi dalang iku hayyun kang urip, uripe wayang apa jare dalang. Kadang lho. Dadi kesenian Jawa niku saka bahasa Arab kabeh. Iki nek dimaknani kuwape ngoten masalah. Para hadirin, dadi kula kali panjenengan dalu niki siji urusan selawat
monggo cinta dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab cinta nang Kanjeng Nabi mensyukuri kelahirane Kanjeng Nabi.